jerami. Rumahlah yang gen suaraku kayak suaranya Mbak Sukini. Dudu bondo, dudu rupa, amung ati pawitane. Kena pisan luput ya sepisan. Nek gampang luwih gampang, nek angel-angel kelangkung ora kena tinebas arta, kuwi wong jejodohan. Kowe iki isih prawan arep semono gedene. Kuwi kudu duwe ilmu kuwi ngono lho. Dadi kowe sesuk nek duwe bojo aja kok milih wong bagus, milih wong ganteng, milih wong sing setya bekti tenan. Tegese bekti karo kewajiban, ora kok bekti karo kowe. Iya, mak antarane wong jejodohan kuwi ana papat ya. Tresna hartana, tresna wiryana, tresna sucitra, tresna sejati. Nek tresna wiryana kene ana wong wadon ngladeni wong lanang kagiwang merga wong lanang kuwi duwe derajat pangkat lan duwe panguwasa. Monggo derajat pangkat panguwasa iki ora langgeng to. Nek titi mangsa sleren ya yen ora dikuwasa, ora duwe derajat. Engko nek wis ora dipanguwasa ya tresnane ya entek. Nek tresna hartana wong wadon kagiwang karo pria mergo sugih duit sugih bondo, mongko bondo iki kabur win kontal entek basane. Kuwi nek wis entek bandane ya entek tresnane.
nek tresno sucitra tegese wong wadon tresno karo wong lanang mergo saka baguse. Monggo bagus ki ya ora langgeng nalika Syekh Joko ki ganteng ning kok nek estuwa tetel untune papat ngene perot. Maune bringose ireng dadi putih kaya kucing ngene. Gelok. Ora urung ya tetel tresnane. Ning nek tresno sejati rukul saka telenging ati antarane lanang lan wadone. Nek jejodhoan sing kaya ngono kuwi lugrahane Gusti kang Maha Kawasa kang diarani jaman kanikmataning urip ngono. Jaman kamulyaning urip sing jenenge mulya kuwi ora kok akeh bondo dunyane. Arep sugih bondo sugih donya nek kakean perkara iki ora mulya tak kandhane. Ya wong urip iki maton tentrem. Lemangan ora tretekan banget iso praja karo bojo rukun, karo sanak sedulur ya rukun, karo tangga teparo ya akur. Iki wis mulya tak kandhane. Dadi arep kowe numpuk bondo donya nek bendina duyak-uyak bapak polisi kuwi ora tentrem uripmu tak kandhane. Oh iya mak, Bu. Ning kowe anggere muni mbok ngono ki mak tratap kan. Sebabe izin. Kok izin? Saiki jamane maju jenenge anak kok limbuk. Mbok yo meneh wiwi ponunuk ngono. Wong kuna kuwi nek jenenge anak kuwi ana bebasan kaya Jawa mantra. Malah ana sing nggo titi nalika laire upama wedok natune setu legi jenenge Tugiyem. Le metu nganggo pasaran legi uripe menayem. Jenenge di bojo dijenenge Kramarja. Krama Rabirja sugih, rabeke mendang sugih kuwi nek wong tuwa biyen. Limbuk iki ana maknane kok. Apa? Limbuk ki aksara cekakan. Limbuk kuwi ya LIMBUK. L ki laksanakan. I ibadah. M maju, aja mandek temoleh. Nek wis niat ibadah aja mundhak-mandhek. B bekal. U untuk K kehidupan. Nek digandengke laksanakan ibadah, maju bekal untuk kehidupan. Apik kepiye to kuwi? Lah nek dijarwa dosa kuwi ngepok jenengku. Jenengmu sapa to, Mak? Jenengku kuwi Kartikawati. Wah. Kurwo ngono e Kartika. Nang kuwi aku yo mung kerek nganggo kok sing jenenge iki mbahmu kok. Bae canggih iki yuk sapa? Nek aku mbiyen dek perawan iki rada lemu. Diparapi sumbuk karo kanca-kanca. Adate para parapan karo jeneng asli iki malah sok kondang. Parapane mula parapanku sumbuk yuk di anak kowe jenenge Limbuk. Dumadakan bapakmu iki jenenge Jemali. Dadi kowe iki mbuke aku line bapakmu ra ngono kuwi to, Gel. Mula jenenge Limbuk. Oh, tak ada kalau iki nanti to mak pangling to pendak tahun sewan mrene kok pangling ya mung saiki sing ngasta bawat desa traji ganti anyar iya iya mula wah kanane sarwa regeng Padang Trawangan panitiane wah sregep-sregep nyandang cara Jawa kabeh ora lali karo sandangan tinggalane kakek moyang. Cokat cekat ceket cakut terginas tur semanak-semanak semuyut-semuyut terampil royal ora konangan sing ora-ora iki kersane para kadang sumitra desa Traji kang diayomi panjenengane Bapak Lurah lan para brajang kawate tegese Bapak Lurah sak prabote nganakke upacara tanggap warsa ninggal taun 1940 saiki wis ngancik 1941 muga-muga taun 1941 iki
bisa becik kahanane. Ora ana sambikala, ora kaya taun sing wingi akeh bencana. Ya bencana mau ora kok bebendune Hyang Widiwasa. Dudu kuwi paring pepenget Hyang Widiwasa. Supaya manungsa kuwi padha eling nek tumitahke ana sing di, ana sing nitahke. Mula nek wis eling ana sing nitahke luhurna asmane Hyang Widiwasa srana manembah. Panembahe nindakno piwulanging agama suci, agama apa sing wis nduk rasuk ya wis cacakaning panembah kaya ngono, aja tuwai ngono lho. Ingkang baku sembah catur mantep yaiku sembah raga, sembah cipta, sembah rasa, sembah kalbu. Oh ngono mak ya. Karo iki mak aku diparingi nawala karo panjenengane Bapak Panitia. Tak nganggu kacamata dhisik. Kok kowe kok menggeh-menggeh to mak wis. Sekarang ya dayane teknologi maju. Jam 12 sawan mau aku nang Taman Mini Jakarta. Ya ngene iki ya an. Jam 2 gelem ora gelem tak entekke bubar jam 2. Terus berebut-berebut tekan Nayuja jam 5 wah rada ayem an. Dadi tekan kene ora bengi banget ora kaya sing dhisik. Kandek senanangan pepana paring namolo seko Bapak Panitia paring priksa marang aku supaya numrapake marang para kadang sumitra kabeh kalamun panjenengane Bapak DRS Haji Muh Irfan ingkang saiki ngasta bupati onong Temanggung rene besok Juni tanggal 22 iku Jawa Tengah bakal nganake pesta demokrasi pilihan gubernur ing Temanggung pilihan bupati panjenengane Bapak Bupati DRSH Muh Irfan kepareng arep nyawung meneh arep jago meneh maju meneh iya. Aku caos priksa marang kabeh para kadang sumitra keparenga menggalih. Miturut pangandikane Bapak Bupati besok iki milih wong ora kok milih gambar ngono lho. Milih wong. Nek aku ya caos priksa. Ana paribasane nek wis sing wis tau iku milih kucing ora sing ana njero bakur. Nek milih kucing seneng jalan bakur kira urung ngerti ketatalane ngono to. Kaes iso apik apa ora ya. Iso ngayome apa ora. Nek sing wis tau temandang, rak wis ngerti tandang tanduke, ngerti pengendikane, ngerti watak wantune, arak gampang ngono. Iya. Moko benane Bapak Bupati DRSH Muh Irfan rak saiki wis ngasta bupati. Tadi saya sudah istedak sekopalenggan bupati juk jago meneh kuwi upama kepilih meneh ngono jane ya apik kuwi malah mau Bapak Panitia ngendika bincang menahi Bapak Bupatimu Irfan menika kepilih malih badhe nimbali Pak Timbul ngono sing ora-ora le aku ya mengko nyawara upane tenan ya syukur kok nek tenan syukur. Kang angka loro panjenengane Bapak H. Bambang Sadono calon gubernur Jawa Tengah. Uga paring priksa Bapak Panitia marang kabeh para kadang sumitra, aku ya nyaosi priksa. Senajan Jawa Tengah iki aku ora melu-melu iki, ning aku ya melu nyengkuyung amarga nek Jawa Tengah iki tentrem, Ngayogya ya kesumupan tentrem. Nek Jawa Tengah ora tentrem Ngayogya ya kesumupan ora tentrem. Wong nyatane nggonku dek ana lindu. Sing dadi relawan ya ora mung Ngayogya iki, saka Jawa Tengah akeh. Oh, nggonmu nalika ana lindu. Oh, kemremes omahku resik kowe kandhane. Ning saiki ya wis kelakon wis bisa tak nuturu meneh.
kowe lemar nyurung penggali poro kadang Sumitra kene supaya besok bersatu milih Bapak Bupati sing wis ana buktine, wis ana ketatalane piye carane. Carane kabeh para kadang Sentana, para kadang Sumitra kudu saiyek saeka praya. Aja nganti teng gerjit ngono. Ana gendinge kanggo gugah semangat, gugur gunung, pelok barang buka bonang. Dados gugur gunung larase pelok barang ana sorane ya ana gerongane nek sing rada alus ngono tunggal patete ana sing surasane ya becik nek wong duwe bojo iku rumangsa kabutan tresna nanging senajan duwe pemimpin ya ngono duwe pemimpin kene wis kebacut kabutan tresna ya angel ya misah kira-kira karep pisah ya diudi supaya ora pisah tak ngono. Gendinge apa? Sarung jagung lho. Sarung jagung iki rak klobot. Buka bonang lancaranipun rumiyin monggo. Thank you.
sarung cakung abot ras saku longer wong ini wis kebaju terseno ora meru sedina kaya setahun ngono mak ya kripik gedang saka Purworejo sedidik edang watone rata ngono ya kok nek kesuwen kowe karo aku ketemu kaya ngene ndak lakone ilang ayo diderekke gustimu anggone manjing orang sanggar pamejat kuku sing dupaku melun lenging biasa ngobake ong kawengku sagung jajan nanging sanget angikipi sang resikane koputro kang anjuk saking wiyati pagedhonganing carita nata Durwati Prabu Kresna wis minggah sanggar pamujan meminta sing yang widiwasa sinigeg ingkang wonten salebeting sanggar pamujan kacarita ingkang sampun wonten madyaning pambaratan Prabu Sidirgopati Hidra-Hidra ilang subositaning satrio galak yaya sardulo wikri kita gitu.